Banjir janji ing balai desa. Hawane panas jerenget. Senajan srengenge wis miring mangulon, ing balai desa Sidomakmur swasana rame bludak. Dina iku debat calon kepala desa utawa kades arep dianakne. Wong-wong padha kumpul, wiwit saka wong tuwa sing gawe dengkul lara nganti cah enom sing kemulan jagat anyar. Ana calon loro sing saingan. Calon nomor 1 yaiku Pak Karto, wong tuwa sing wis pengalaman dadi sekretaris desa. Suwe ngono. Janjine bangun dalan aspal lan ngetokake bantuan sosial kanthi rata, ora ana meneh pungutan liar. Calon nomor 2 yaiku Mas Joni, jebulan kuliah saka kutha, dasar isih enom lan kebak semangat. Janjine yaiku digitalisasi desa. Kabeh layanan online, buka lapangan gawe kanggo pemuda kanthi pelatihane berbasis teknologi. Debat diwiwiti. Pak Karto, pitakone moderator. Piye carane panjenengan nanggulaning banjir sing saben taun ngrendhem sawah-sawah warga? Pak Karto nyekel mic. Suarane serak nanging mantep. Banjir iku masalah klasik, Mas. Kudu normalisasi kali. Nanging budget gede. Kanggo saiki sing diutamakne yaiku nggawe tanggul saka karung pasir dhisik lan damel saluran pembuangan anyar. Nanging kuwi butuh dhuwit saka dana desa sing akeh. Kudu dikelola kanthi transparan. Giliran Mas Joni, jenengan janjikake digitalisasi. Apa manfaate kanggo wong tani sing biasa nyangkul? Mas Joni mesem. Digitalisasi iku ora mung soal handphone, Pak. Kula badhe ngembangake aplikasi informasi rega gabah lan pupuk. Dadi, Pak Tani ora bakal dihapusi bakul tengkulak maneh. Banjur babagan banjir, solusi kula luwih modern. Kula badhe ngajak ahli hidrologi nggawe early warning system berbasis sensor kali lan gawe master palan irigasi sing luwih apik. Ora mung nambal sulam. Wong-wong padha gumrenggeh. Janjine Mas Joni pancen jliminate lan anyar. Nanging janjine Pak Karto luwih gampang dicerna lan katon luwih nyata kanggo wong-wong tuwa. Pas teka sesi pitakon saka warga, Mbah Suro wong tuwa sing dihormati ngadeg. Mas Joni, Pak Karto, ngendikane Mbah Suro, suarane alon nanging gregeli. Wis puluhan taun desa iki janji-janji, dalan rusak tetep rusak. Bantuan teko nanging sing nampa mung sing cedhak karo pamong desa. Sing tak takon, sapa wae sing dadi kades njaluk tulung. Aja lali karo amanah. Aja nganti banjir janji iki mung dadi banyu sing mili ilang tanpa tilas. Sumpahmu duduk mung kanggo KTP, nanging kanggo Gusti Allah. Ruangan dadi sepi. Pak Karto lan Mas Joni mung bisa mantuk, raine katon abang. Sawise pemilihan, kagete wong-wong sing menang dudu salah siji salon saka loro wau. Nanging bularas, calon nomor 3 sing ora patiya dianggep malah menang. Bularas mung janji siji, aku bakal ngungokake apa wae sing didadekne keluhake desa. Tak selesaigne kanthi rembungan karo warga. Ora janji sing muluk-muluk, nanging kasedianing kanggo ngayomi. Pelajaran politik iku duduk mung adu janji lan adu pinter. Pelajaran politik sejati utamane ing desa yaiku babagan kepercayaan lan kasediaanipun ngabdi kanthi tulus. Banjir janji sing muluk-muluk karep luwih cepet asat tinimbang tumindak nyata sing ringkes nanging dilakokake kanthi ati resik. Matur suwun.